Beri mangga. Emang nih. Ayo iya ayo. Eo. Asik. Tarik cus. Banyu sekarang. Temenanan. Tahu layar. Awe. Atur suwun atur suwun. Kaki laut. Pancen subur. Aman murni tanah Jawi. Maripang loh Cinawi rakyate. Ada mayo. Aman tentrem. Silir-silir ana ing pantelo gendhing wase. Ayo iya ayo. Ayo cus. Banyu sekarang. Perahu layar. Pancen subur. Makmur ning tanah Jawi. Maripang loh Cinawi rakyate. Adem mayem. Aman tentrem. Silir-silir ing pang